Assalamualaikum Waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu derek sedoyo, wadah ilmu Gusti Wejangan Jawa. Derek sedoyo, anjene awak dhewe iki sebagai wong Jawa iku serba salah. Nek wis dalam lingkup adat lan budaya Jawa iku ya serba bingung. Nek wis Jawa nek dhewe kental, Jawa tulen, ya serba salah, ya serba bingung nek neng lingkup budaya lan tradisi Islam. Lah awak dhewe kaya aku ngene iki wong Jawa sing Islam. Iki diprotes wong ngalor ngidul. Aku Jawa Islam. Nglakoni Jawa kental. Wis di kafir-kafirno, wis di musyrik-musyrikno karo wong Islam. Aku Jawa Islam, neng lingkupe wong Jawa nek terlalu memperdalam ilmu Islamku, aku kental nang Islamku, gawe basa-basa keislaman, aku diarani kadrun, aku diarani ora duweni Jawa sing sejati. Repot kan lho. Serba bingung, serba salah. Nah iki ana sing komentar yen awak dhewe sebagai wong Jawa, Kang. Kena opo kok awak dhewe salat ibadah sila ya sembahyang marang Gusti Pangeran kok kudu gawe basa Arab. Istilah iku mang sing ditakokno iku mang yo tata carane aku iki tata caraku iki. Ini apa kok cek ono bismillahirrahmanirrahim, cek ono alhamdulillah, cek ono kata-kata Allahu Akbar, cek ono kata-kata Ar-Rahman-Ar-Rahim lan sapi turute. Ini apa kok gak nggih basa Jawa awake dhewe. Eten Kang nggih. Kula niki kan nggih ajaran kula Islam. Ajarane Kanjeng Nabi sing kula serep lewat para leluhur kula derek. Tapi leluhur kula niku mboten istilah niku napa nggih sing diserapkan kula, sing diajaraken ten kula niki mboten soal tradisi lan budaya. Bahkan maupun Islam, bahkan maupun Jawa. Bah Jawa, bah Islam orang ngojangno utawa ngoe kawruh aku marang tradisi lan budayane. Tapi nopo ilmune lan ajarane. Ngoten. Dadi ajaran Islam ilmune Jawa. Budaya lan tradisi iku mung kebiasaan. Mung hobi. Mung seneng-senengan lho. Ngoten. Mbuh iku tradisi Jawa, mbuh iku tradisi Islam iku mung seneng-senengan. Ora dadi penilaiane Gusti. Iku mung jembatan tradisi lan budaya, adat istiadat iku mung jembatan arep menuju ning keharibaane Tuhan. Iku mung jembatan. Nek ajaran lan ilmu iku bekal awake dhewe madhep marang Pangeran. Bekal awake dhewe besok-besok ning alam kelanggengan. Niku ilmu lan ajaran. Dados sing ngeten lho. Kula niki kan ajaran kula Islam. Lah istilahnya kula niku nggawe kata-kata bismillahirrahmanirrahim kan artinya kan miwiti nyebut asmane Gusti. Lah iki nek aku maca gawe basa Jawa katakanlah kok ngene iki kan miwiti nyebut asmane Gusti. Iku lho
wis kesuwen Lur, kesuwen. Jadi aku yang gawe bahasa Arab iki terus terang. Bismillahirrahmanirrahim pun kadang gak sampai nutut. Cukup tak waca bismillah. Nah, makanya wong tua-tua benak ngaran nek arep apa-apa bismillah. Bismillah. Bismillah kang miwiti. Nah, istilah iku ngono. Kang miwiti. Ah, istilah kang miwiti iki wis paham lah. Pangeran iku wis paham. Mergo apa? Wong biyen wong mbah-mbah jaman mbah-mbah biyen iku nek ngomong bismillah iku ya arepe nglakoni apa, arepe arepe nglakoni apa kan mesti gawe bismillah sik, ngawali bismillah. Nah, wong tua-tua ben ngomong bismillah iku batine krana Gusti. Bismillah. Bahkan bismillahirrahmanirrahim iku nduk batin. Cuma kadang ono sing gak ning batin. Bismillah iku batine iku nyebut asmane Gusti. Wis pikirane, atine, rasane kabeh ku tertuju marang Gusti Pangeran sing gawe urip tuh. Nek wis kata bismillah. Lah nek koyo ngomong kang miwiti nyebut asmane Gusti. Bahkan ngomong nek kang miwiti tok nek kepengin singkat iku lho kurang mantep tuh. Jadi apa-apa tekan kemantepan ati tuh. Sebenarnya nggak masalah nyebut kang miwiti nyebut asmane Gusti iku nek gak wegah iku nek gak ya iki mang nek gak wegah nek gak males ngomong sak dawane gak apa-apa terus iso mantep nang awake ancene ya mantep kang miwiti nyebut asmane tapi aku yo mantep nek ngomong bismillah dadi nek padha-padha mantepe ya aku ngomongku bismillah golek sing singkat ngoten. Allahu Akbar. Gusti kang Maha Kuwasa, gedene Gusti kang Maha Kuwasa, gedene kuasane Gusti kang Maha Agung. Lha iku lho. Be Allahu Akbar iku dawa, sebenarnya penjabarane akeh. Nah, mulane iku kata kunci Allahu Akbar iku mencakup segala nikmate Gusti sing sifate gedhe. Ngoten. Kuasane Gusti sing sifate gedhe. Mulane disingkat Allahu Akbar. Nah terserah panjenengan nek panjenengan ora wegah pangucap Jawa ya gak masalah. Ora masalah. Lah iki sing paling sensitif tuh yo, sing paling sensitif iku masalah salat. Masalah salat iku paling sensitif. Panjenengan sembahyang salat, ngakoni ajaran Kanjeng Nabi nyel iku. Dadi ajaran Kanjeng Nabi ku ora diulangno karo para wali biyen. Nganggo basa Jawa, mboten diulang lho. Nah, sakwise salat lan sembahyang iku mangke basa Arab. Takbiratul ihram ya pembukaan sik Allahu Akbar kabiru alhamdulillah kasih wa subhanallahi wa ta'ala. Nah, itu kan basa Arab. Sampai duduk tahiyat akhir. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iki panjenengan yo kudu manut sesuai yang diajarno para wali. Para wali duwe takaran yen wong Jawa jalani ajaran sholat itu ngene. Takarane ya awak dhewe tetep ora ninggalno Jawane dengan cara apa? Sembayang sholat gawe basa Arab tapi mari gawe basa Arab terus ndungone gawe basa Jawa. Lho iki apik lho. Ora ninggalno Jawane tetep. Terus gawe etika Jawane. Apa? Wong sembayang nek sholat nang masjid ya menundukkan badan. Nunduk awake. Iki ndudono yen wong Jawa duweni sopan santun. Ngalami wong kiwa tengene. Iki wong Jawa ndudono sopan santune, etika Jawane oleh. Akeh sebenarnya dulur kekurangan-kekurangane wong Timur Tengah dalam menjalani ajaran Islam iki akeh, terutama etika, tutur kata, sopan santun. Tata krama iki kurang. Iki kurang dulur wong Timur Tengah kono kurang. Dadi wong Jawa iki menang tata kramane, sopan santune nek menjalani ibadah. Nah niki kaya awak dhewe istilahe salat ya tetep salat, gawe basa gawe nganu salate, contone kaya poso barang. Nah, poso Ramadan
Ada niat poso Ramadan ya wis nggih basa Jawa. Niat ingsun poso Ramadan krana Gusti Kang Maha Suci. Ngono ae, gak masalah. Sing penting niate awak dhewe gitu. Jadi basa apa iki sebenarnya iku gak masalah lho. Gak masalah. Lah berhubung salat iki ora ana wong sing ngulangno basa Jawa. Umpama wis di katakanlah iku basa Jawa iki wis bener-bener pas bener takarane, pas bener aturane karo sing basa Arab iku mang padha-padha basane. Basa Jawa iki wis bener melalui beberapa tahap para iyai, para ulama katakan ngono ya. Para biyen wis tau disahno para wali, iku sebenarnya gak masalah. Lah nek saiki panjenengan iku gawe-gawe dhewe kok kuwatire ana terselipkan kata-kata utawa kalimat sing kurang. Sing kurang ning bacaan salat iku mang. Mergo bacaan salat iki mang, bacaan salat wong Islam iki mang, iki sebenarnya iku ketokane sawidik dulur. Kaya Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim iki ketokane mek Ar-Rahmanirrahim. Ketokane nek diterjemahkan nang basa Indonesia Maha Pengasih, Maha Penyayang. Lho iki sebenarnya penjabarane dawa lho. Ar-Rahmanirrahim iki penjabarane dawa luas. Lah nek dijawabno dulur. Dawa dulurane kok. Engko bakal iso nyeleneh engko sembayang iso lali kabeh kalang kabut. Wis gak masalah dulur, sampean gak usah mempermasalahno, gak usah kuwatir diterima apa enggak. Iki ngono ajaran syariat. Nek salate panjenengan ajaran syariat, iku sing penting panjenengan iku taat lan rajin ngono wae. Sing penting hakikate awake dhewe lho. Hakikat Islam ya hakikat Jawa sing sejati. Ngoten. Ku sing paling penting. Jadi masalah bahasa nggo gawe Arab nggo Jawa, bahasa Konghucu wis iku terserah. Sing penting awak dhewe iki duwe etika lah marang wong ngono wis. Etika itu termasuk ibadah gitu kan. Ibadah etikane. Dulur nggih, mugi-mugi panjenengan saged mendalami malih. Ya napa sih sebenarnya ajaran setiap menungso niki pantes ya napa niku panjenengan dalami malih, panjenengan pahami malih. Mugi-mugi mboten salah paham. Pun samutan ngapunten sing kathah nggih dulur nggih, pek menawi enten kelepatan lan kekilafan kula. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.